Sembah nuwun, akeh banget sing kepareng rawuh. Mongko sore mau udan ya, Mak. Alhamdulillah. Ya mbok menawa kangen karo wayang piyayi Bringin kene Kauman. Nggih. Monggo dipun tata piyambak supados sedaya jenak pinarak. Nggih. Ingkang ajeng lenggah supados ketingal lan ingkang wingking mangke saged nggatekaken kanthi cetha. Iya, ngono ya. Ngoten niku. Mongko njaba ya wis diparingi layar ya. Ya merga piyayi akeh kok, Nduk. Muga-muga sedaya pinaringan rahayu. Nggih. Ana bintang tamune, ana. Malah iki sepisanan lagi ketemu karo awake dhewe ning piyayi iki wis asring ya kuwi kiprah ana ning laladan kutha Reog Ponorogo. Iya. Mas Gareng saka Pacitan. Kaya mengkono kuwi. Ketambahan ya kuwi waranggana sing ben bengi ra tau leren ya kuwi anak kula wadon Elisa Orcarus Alaso. Wah iya, Suwi ora ketemu karo Mbak Lisa. Temenanan. Alhamdulillah nganti saiki nadyan jane wis kudune iki cara pitik iki kudune wis didu ning parandene isih dadi jomblo kok, Nduk. Iya. Rung duwe calon. Pacar biyen nate ning didelikne akhire ilang tenan. Saiki asli jomblo tenan. Iya. Ya semoga-moga awet le dadi jomblo. Mergo tak ramal lek Mbak Elisa iki nganti kesusu rabi wis to langsung ora payu wis to. Ah iya. Heeh, ngono ya. Wis to jomblo. Mula sumpah Mbak Elisa sakjroning batin kowe iki janjiya kowe prasetya. Sajeke urip aku dadi sinden, dadi bintang tamu, ora bakal kengguh karo wong lanang, ora bakal rabi karo wong lanang, kejaba milih dalange. Sek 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 Pak Dalang. Pak Dalang, Pak Dalang, Pak Dalang nyuwun sewu. Pak Dalang nyuwun sewu. Oh, Bu Kesi. Oh, istriku tersayang. Lah aku krungu Pak Dalang. Jenengan mirengaken mbok aja kaya ngono ngrayu Mbak Elisa. Rungokno tangise atiku. Nonton wayang ning mburi kelir. Cakep. Pak Cahyo sayang, cintaku padamu tak pernah berakhir. Waduh. Nggih, luar biasa. Nonton wayang ning mburi kelir nguyuh. Bu Kesi sayang entukno aku wayuh. Kepruk parut ndasmu. Sik Pak Gareng saka Pacitan luwih dhisik men jumeneng. Ya, tumrake prau. Monggo pinarak mriki Pak Gareng. Yo. Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Cahyo Kuntadi. Wah nggih. Pak Sange, Mbok Limbuk. Nggih. Nderek gladi ajar. Nembe sepindah, Mas, nggih. Nggih. Alhamdulillah, muga-muga pinaringan wilujeng slamet, mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Penonton kok kaya ngene mbane lho, Mas. Pripun? Padahal niku wau Jawae nggih kados ngaten. Nggih. Ning kok nggih, wah, jan penonton teng gene Bringen niku lho. Wah, kok nggih tetep kathah sanget. Awit niki nuwun sewu, Mas Cahyo. Pripun? Mbok bilih kula niki lek dalu menika mboten tanggapan. Dalu menika sanes yen ngendikane jenengan bintang tamu. Kula niku lek teng Ponorogo namung nderek dolan badhe sungkem panjenenganipun Rama Mujito. Niku. Intinipun badhe sungkem. Nggih, badhe sowan sungkem karo badan. Sing sepisan kula badan kalih Kang Hamengku Gati, ingkang angka kalih menika badan dulur-dulur kula sing tenggene Bringin. Nggih. Wow, kok lek upamane kula ki ditanggap lho, Mas, esuk nanggap kula. Awan nanggap kula, bengi kula lak nggih pun boten tanggapan melih, Mas, ngenten iki. Lah napa? Lah nggih namung nderek ketut buri jenengan nonton wayang, rai kula kula clontengi, namung ngoten, Mas. Panjenengan asring tindak wonten ing Ponorogo menika tegesipun dipun tresnani kalih piyayi Ponorogo. Leres, Mas Cahyo, menika. Kula nggih sok nonton teng YouTube. Jenengan niku nderekke Mas Guritno, nggih nderekke Mas Ipung Purbo Sasongko, Mbah Yatno. Mesti nggih duete kalih Mbak Elisa. Jenengan nek teng YouTube ngadeg berdua kalih Mbak Elisa, wah, luar biasa. Mbak Elisa jan kaya Bathari Komoratih, jenengan kaya komodo nggih. Kula ki senes komodo, Mas Cahyo. Lah napa? Kadal. Oh, menungso kan nggih nuwun sewu, Mas Cahyo. Pripun? Paribasane kula dalah panjenengan teng mriki, nuwun sewu, priyayi Ponorogo niku priyayi ingkang kebak ingkang mulyan, seneng budaya, seneng nanggap wayang. Nggih. Pangkat paribasane dadi wisatane, nanggap wayang tontonan dadi camilane. Niku lho. Pokoke minded kalih wayang nggih. Nggih, mula Pak Mujito nuwun sewu ora nduduhne pangkate. Mboten nduduhne derajate, mboten nduduhne donya panduwene, ning Pak Mujito niku sami kalih kula, Mas. Lho. Samine nggih napa jenengan kok iso madak-madake Pak Mujito? Pak Mujito ki najan seorang perwira, nuwun sewu lho, nuwun sewu lho, biasane niku lho pun gadah embel-embel niku dugi pundi-pundi niku mawi napa niku sing teng mriki mbil-mbilan niku dibeto mantuk. Oh nggih. Beto kondur teng desa. Ning lek Pak Mujito mboten. Kaya aku, Mas. Teko dok ki najan kula nggih gareng, kadang kala dagel. Aku budal ki ya gur celono nandhek, nganggo sandal jepit, klambi kula elek ngoten. Mlebu bleng Pak Mujito ngapa, "Monggo, Mas, wajane teng wingking didilati." Kok ya wong lek jenengan kan nggih wong napa niku dinomorsatukan, Mas Cahyo. Nuwun sewu, ngendikane jenengan foto mawon ngantos setengah jam. Nggih. Bu Kesi setengah jam. Menika adik kula sing saking Pulung setengah jam. Sedaya Widyawati setengah jam padha foto. Jenengan nggih foto? Wo, sak jam foto, Mas. Setengah jam lah kula malah sak jam. Ning bar ngoten plengos ngoten langsung dihapus. Loh. Lah sebabe lah kebanggaan to iso foto kalih Gareng. Walah alah, wong memorine wis bak lho, Mas, ngerti rai putih iki memorine langsung full, Mas. Wau niku pas kula badhe foto mlebet mriku, enten bayi sik cilik ngoten niku nangis wer wer wer, bareng kula jak foto alhamdulillah langsung meneng Mas Gareng. Wah, sami kalih kula, Mas, wau. Jenengan nggih kalih bayi. Lho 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 lho. Wah, napa meneh bayi? Bayi foto jepret mari nangis. Nggih. Terus napa niku lare putri-putri cantik teng kula seneng. Bareng to wong meteng, Mas. Foto jebret ngoten plengos ngono, amit-amit jabang bayi. Wong kok ya kula jenenganke nggih ampun sia-sia. Mboten. Wah, nggih. Alhamdulillah saestu, Mas. Nggih. Saged sowan nderekne panjenengan Mas Cahyo Kuntadi, seorang dalang dan seorang dosen, seorang pesinden dan juga seorang dosen. Ingkang dados tolak ukuring kula anggen kula ngudi kawruh tenggene budaya Jawa, Mas. Muga-muga ora keluwihan ya ora kekurangan. Amin ya rabbal Tata alamin. cara anggah ungguh, etika dan estetika niku kula tut pingking panjenengan kelir wonten pundi kemawon, Mas Cahyo. Nggih. Menika dalam rangka tasakuran pernikahan. Pun prisa mantenipun sinten? Matene kula lali lho, Mas. Asmane lali. Pun gak kula ki bapak kula tani, mbok kula nggih tani, kula dhewe namung sing derajate dhuwur. Kula ki mboten sombong lho, Mas. Jenengan derajate dhuwur. Lho lho lho. Pak Mujito, Mas manten niku sarjana hukum. Lho, kula nggih SPD lho, Mas. Wah, sarjana pendidikan. Sumpek perkara duit. Ya ampun ngoten. Wah, nggih, wah, nggih. Kemanten kakung menika Raka Mas Bribda Arbi Yuda Pradana kalian Mbak Yuroro Nindi Ridi Astuti SPD. Nggih, wah niki nuwun sewu, Mas Cahyo. Pripun? Najan kula ki omah-omah men kepara 20 taun yen badhe ngomongi badhe napa niku nuturi niku pun paribasane nguyahi segara. Namung nderek ndedonga kula mawon ikhlas lillahi taala saking krentek ati kula, kula dongakne dulur kula lanang, dulur kula wedok anggenipun bangun bale wisma. Muga-muga dados keluarga ingkang sakinah, mawadah, warohmah. Amin ya rabbal Pikantuk alamin. Wahyu kang tinemu, pikantuk wahyu jodoh ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, akeh rejeki, panjang yuswa. Amin, amin. Kula pitados menawi donga panjenengan menika gedhe dayane tur ya mandi. Wong nyatanipun jenengan lah nggih anggenipun bebrayan lah nggih dipun paringi guyub rukun mawon to. Nggih to, Mas. Nggih. Wong guyub rukun alhamdulillah, wong-wong jenenge paugerane wong tuwa, Mas, nuwun sewu. Bapak ke ayu kaya ngopo kuwi tetep bojomu. Cantika kaya ngopo ngendikane jenengan tetep bojoku. Lah kula kan nggih to ngoten. Dolan tenggene Mall Madiun. Pripun? Lalah teng mriku niku panggih artis kondang cuantik. Kula mlantuk mulih jebul, Mas. Ayu bojone jenengan. Ayu kono, Mas. Lho. Nun sewu, warah agama niku sampun paring piwulang, nadyan wong wadon ayu digelar teng jagat, piye carane awake dhewe tetep menganggep lamun to bojo ki sing ayu dhewe ngono lho. Lah sajane kula nggih ngoten, ning lek masalah kesetiaan nuwun sewu lho. Pripun? Wong jenengan ngendikan mawon badhe remen kali Mbak Elisa, nuwun sewu. Mbak Kesi pun ngendikan, "Oh, iki bojoku." Ning nggih kalah romantis kalih kula lho, Mas. Kok iso? Kula nuwun sewu, bojoku ki ning ndinggon tak gandeng, Mas. Jan ketok rukun temenanan. Wah, Ketok nek mesra. Ponorogo tak gandeng. Jak pundi melih? Tak teng Mediun kula gandeng. Tenggene Surabaya kula gandeng. Mlebu tenggene mall sebelah niku kula gandeng. Eh, mesra banget nggih. Mergo lek mboten kula gandeng nggih njupuki napa-napa. Oh, padahal niki kula nggih nyambut damel Lho, sampean kudune ya tanggung jawab. Seorang laki-laki apa sing dikersakne bojo ya dipinangkani men sampean duwe kawibawan ngono kuwi. Nggih kula pinangkani. Kula pinangkani lho niku kula pinangkani saestu, Mas. Kula jukukne ngoten, bare tenggene kasir kula balekne melih ngoten. Lho, lah terus mulih ora nggo apa-apa. Lah yo sabar. Kula kan nggih ngoten sabar, nrimo karo pawehe sing wong lanang. Kula kan nggih ngoten. Sami kalih putranipun panjenenganipun Pak Mujito. Pripun? Pokoke ya jenenge awake dhewe najan wis pangkate dhuwur lho, Mbak, yo Dik, awake dhewe kudu nrimo apa sing dadi pawehe Gusti. Kan nggih ngoten. Dawuh leres nggih. Lah niki mumpung Mbak Elisa sampun jenak pinarak wonten mriki, dasaripun sampun sawetawis dangu mboten pinanggih. Leres, Mas. Jenengan kajenge dipun kancani Mbak Lisa nggih. Injih, siap. Monggo jumeneng Mbak Lisa. Monggo, Mbak. Aja dipleroki. Monggo, yuk dados Madangkara. Yuk. Hey! Ketipura. Batoke keri ing jaman. Kok yo sing eling. Makasih. Yuk. Ngerti budaya. Iya. Pripun Mbak Lisa kabare? Jeng ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu macange Yulimbo Pak Yoyo. Nggih. Ingkang kula hormati kula tresnani. Pripun? Kula hormati kula tresnani. Sampean muni tresnani jare iku iso teles dhewe lho Mbak ngono kuwi. Kok teles napa to? Ya kaya grogi ngoten lho roh sampean. Terus jenengane saya tambah yuswane kok ngibarate kaya emas ni malah kaya sinangkling kaya digosok satemah mencorong mawa cahya kuntadi ngono lho. Semunar ngono lho Mbak Lisa. Kok gitu? Oh iya ya. Maksudnya Tresno itu kan sebagai sosok seniman yang apa? Dalang sing tak puja-puja ngono lho, tak idolakan ngono. Ora Tresno sing kaya ngono gitu loh. Jadi emang mungkin sinarnya itu mung mergo bar pedot. Aku ki lho rungokno El. Wah, iki Bu Kesi ya sumunar mawa cahya lho ya an iki. Aku ki lho neng omah dadi bojone meh 15 tahun. Ora tau lho dilem-lem kaya awakmu El. Aduh, piye iki? Piye? Masa to, Bu? Masa nggak pernah dilem to, Bu? Enggak. Malah ngelem awakmu iku lho El. Jane ya Bu Kesi. Pak ampun ngaten lho, Pak. Nun sewu itu pendapat yang salah. Bu Kesi teng dalem ya tak lem ning panjenengane sok ora krasa. Malah nun sewu rekai lak mbiyen bar umroh to. Dadi sithik akeh ngerti basa Arab. Lah jebul wong Arab kuwi wong lanang ngelem karo bojone sing putih kemerah-merahan ki ling ngundang piye? Ya Humairah. Ya Humairah. Putih kemerah-merahan kuwi ya Humairah. Bu Kesi ya tak undang ya Humairah. Ora mungkin peh ireng tak undang Hajar Aswad ora mungkin. Nah, iki kan berarti menunjukkan rasa tresnane. Rasa tresno kuwi mau digambarne kena sangka apa wae. Nah, selagine audio awake dhewe yen belen bengi iki ya kaya ngene iki kepenak. Nah, kandhane. Iki jenenge enek kanca-kanca YouTube, Mas. Yen belen manggone kepenak nek kono ditata ya becik manggone. Menika sindenipun Madangkara mawi biru mawi petak tata nggih penak carane. Penak disawang. Disawang nggih penak. Mula Pak Cahya Kudati niku yen ngendikane kalih bojo mesti kepenak supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Lah iki pertanyaane siji. Apa, Mas? Kowe kapan? Iki lho, aja takon bab kuwi. Sing jenenge tresno karo jodoh kuwi kudu dibedake. Wong nek umur sakmene nek diomongi ora payu-payu, engko selak tuwek, engko selak dadi perawan tuwa. Aja, iki berarti wong lagi golek jati dirine. Urung ketemu jodone. Kudu dibedake antarane jodoh karo tresno. Upamane jodoh. Nek wong saka tresno dhisik ya. Tresno. Ya, nek wong tresno kuwi arep suwene kaya ngapa? Kuwi iso ora dadi jodone. Nek ora dadi jodone pedhot tak dung-dung. Pedhot tak dung-dung asolone tak dundung kepedhot. Nah, kuwi. Tapi nek jenenge tresno arep kaya ngapa paribasane esuk sore dolan, esuk sore mlebu sak mobil, yen udu jodone kuwi bakal apa? Dot dung-dung asolole tak dung-dung kepedhot. Yo. Kuwi mau tresno bedane karo jodoh. Jodoh. Jodoh arepa diawali maune ora tresno mung dijodohke karo wong tuwa utawa misale ketemu langsung sret ning ati. Wah, kaya-kaya iki ana sinar sing bakal dadi jodohku. Lah kuwi diwiwiti saka barengan, engko tuwuhe rasa tresno nek wis dadi siji. Kaya dulure dhewe sing manggon ning Bringin, bengi iki temu wahyuning jodoh, wahyuning katentreman. Nah, iso muga-muga aja dadi tresno, dadi ya jodoh. Lah. Ora nggih tak tungtung. Ora. Sing tak tutung kan sing mau. Ora tak tungtung khusus seniman. Oh, wong mriko mungkin lek tak tungtung kula der. Mak jedor. Mak jedor. Ning nadyan kaya ngapa, Mbak, nun sewu, jenengan mbok ngendika apa wae, kata mutiara sebagus apapun, ning nyatane praktekke jenengan kan, nun sewu, angel mendapatkan jodoh yang sesuai dengan idaman hati. Mergo napa? Jenengan ora ngerti makna dari mencintai atau makna dari cinta itu sendiri. Oh, tolong dijelaskan. Ah, Iso gelar, lah iso iki lho, lah iki lho. Awake dhewe iso maca rene lho. Ramung gleleng lho, kudu iso gelar iki. Harus, iya. Coba tresno kaya ngopo? Dirungokne ya. Dienjepi ro Bu Kesi ra kira-kira. Dirungokne ya. Heeh. Tak tuntung aso lole. Wong iso gelar Cinta. kudu iso gulung. Reng, rungokno. Nggih, Cinta adalah anugerah suci dari Ilahi yang mempunyai kekuatan luar biasa untuk menuju ketenangan, kenyamanan, kesenangan, dan juga keselamatan dunia sampai akhir. Itulah cinta sejati. Luar biasa. Keplok, keplok, keplok. Luar Iki nek biasa. keplok berarti benar. Ya, Ora dobos. Ora dobos, berarti kita iki bener tenan iki. Lah iya. Kok ya Apik ya nek iki tenan. Cinta. Lah terus yang nomor loro kuwi mau apa? Cinta terus Napa? Jenengan mau ngendikan Mencintai toh. Mencintai. Mencintai itu artinya adalah ketika kita tidak menyakiti dan siap dengan ikhlas menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai, itulah makna dari mencintai. Nah, Ngono kuwi. Apik iki. Oh, aku ya duwe. Apa? Aku ya duwe. Kuat, Jenengan kuat. wau kan jodoh Jodoh karo tresno. Tresno. Aku nomor siji kuwi jenenge bojo. Oh. BOJO. B. Berangkat dari suka duka sekarang menjadi cinta yang bermesraan. Oh, apik. O. Orang tua sudahlah merestui. Kalimantan tresno, Ponorogo ya tresno. Oh. J. Jadilah teman hidupmu sampai akhir hayat. Satu sampai mati. Terakhir O. Oleh karena itu jalinlah rumah tangga Anda, rumah tangga yang sakinah, mawadah, warohmah. Kuwi lek bojo kuwi jenengan mesti wis apalan. Saiki tak tambahi istri. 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 I. Mas, Apa? Isik cetho pisan kuwi urung tau lho, kuwi mergo udu apalanku kuwi. Loh, zaman saiki iki sing jenenge pelawak dituntut harus cepat, Spontan. Cerdas berpikir, ngono kuwi. Istri. Heeh. I. Pak, nuwun sewu lho, dongakne lho, Mas, nggih. Iki padha karo tes-tesan biyen Mas arep dadi tentara iki ya kaya iki, Dites. ngati-ati tenan. Lah kene dosen lho, kene wong tani lho. Ora kurang bingung biyen ning ndas. Istri. I. Insya Allah beliau akan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Iki mau sakinah ya pengen Wis to, meneng wae, kadung mumet ndasku kuwi lho. Kowe kok ya. Bar iki ra entuk ngangge sakinah. Ora kenek. S. S. Sakinah. Setelah itu Anda harus selalu rukun, Anda selalu memadu kasih supaya keluarga Anda menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Nggih, dagelan telek. Ayo. Muga-muga nggon T ra ono. T. T. Tatak tutuk ngantos pupusing yuswa. Dongakne kaken-kaken ninen-ninen andong waringen sakinah, Kinah, mawadah, warohmah. warohmah. Iya. P. R. R, regu-regu paribasane mrono dijak, mulih dijrak, oleh rejeki sak kepel diwenehne sak kepel, oleh rejeki sak rinjing diwenehne sak rinjing. Muga kuwi jenenge wong keluargane sakinah, mawadah, warohmah. Sik, terakhir I. Para penonton kula nyuwun, mangke yen pas sakinah bareng mawon ben pucet raine. Ayo, ndak. Ayo. I. Insya Allah begini iki kula pun lunas, Mas. Lah sakinah? Ora dituki mergo lek bareng-bareng kula kuwirangan. Kok yo. Apik, Mas Hara. Alhamdulillah barokah. Eh, kok sik urung rampung. Wis to, Mas. Contoh iki ya, Wis, mesti Mas. enek sing apik, enek sing elek. Enek sing Bala tengen Pandhawa ki apik, Kurawa ki elek. Elek, Dadi nggih. contone aja bab sing apik tok. Nggih. Ning sing elek, lek istri utawa bojo men lak apik. Apik. Mongko lek seneng karo wong sing kuwi dudu bojone, kuwi lak jenenge cara kene demenan. Demenan. Persuku demenan. Sakinah. Ayo. D. D. Demen dolan ning ora kandha bojone. Ayo persuku e. Men. Mendak tinggal yasinan wae kok wis do grunduk. Ngono lho. An terakhir. Anake wis turu, ayo budal. Pengalaman kayane. Wah, Mas, Mas. Sik tambane aja bleleng. Hobi, Mas. Persuku selingkuh secepat. Yuk. Serba cepat dan harus dapat. Oh. Wong selingkuh ki kudu cepet lah, ora cepet ora iso. Lah lho, tukang YouTube kae lho. Iya lek kulino iki toke. Ah, nggih. Oh iya. Li. Linambaran ati tresno mergo kasembadan bledek ning poper kono. NG. Eng. Eng ngendikane Prawinase sing penting ora konangan ora dosa. Kowe alah. Terakhir koh. Koh. Ah. Koh ya koh piye iki? Koh lek konangan lho Mas, ngati-ati. Kok koh konangan piye? Lah ya koh ki lho angel lho Mas lek koh ki. Kowe kudu iso. Lek ra iso Koh. tarik kembali, ayo. Koh. Koh. Koh niku tegese ora kena angkuh karo bojone. Kulino mbala ben aja ngerti awake dhewe ning hubungane. Ngono lho. Kulino nek iki asli. Lah aku ora kulino piye to. Wong kene hobi kok. Ah iya. Hobi padane. Oh, biyen ndung banteng sik buka sapa sing nyang pisanan. Kowe. Wah, jenengan. Weh, lambe. Dapurmu sing kowe sing bayari aku ngono lho. Alah alah kula nggih jelas diluthok ya. Ngapunten Mas Cahyo nggih. Mboten napa-napa. Gudange ilmu, gudange budaya nggih Mbak Elisa, ugi gudange agama. Sing teng mriki menika pondok pesantren pun kondang. Darul Fikri. Leres, Pondok Gontor, wonten mriku Arisalah, wonten Maya, wonten Almawadah. Nuwun sewu jenengan nggih lulusan pondok, Mbak. Aku? Aku Kristen nih. Wah, langsung kobong wis. Mbok lulu nggih ngono apa piye kok malah ngobongne mesake lek gawe setelan lho. Aku ora mudeng tenan kok piye. Aku kene ku golek sepelan ning ku ae kadek nginane karo Mas Yoyok. Kuwi banyolane entek-entekane pondok bersalin kae lho. Malah muni aku Kristen. Wah, wis wis. Ngomong kok pondok bersalin, pondok bersalin ndak aku kok ngomong ning pondok kuwi ora ngaji iki bakul cilok kae lho. Ngono lho kok ya. Lah iya mau ora ngejak anu kok bel sepel-sepelan kok. Nggih. Sik Mbak Lisa, nuwun sewu jenengan kan sudah milih-milih lelaki balik kuwi mau. Mongko yo sing nate gandeng karo sam piye carane ben gak ngomongin ini malah aku ben perhatian karo sampean ben ketok. Ini lho Bu Kesi lho gak tahu malah Pak Yoyok tuh tahu duluan lho kalau aku pedot. Hah? 10 tahunku. Lah sampean yo omong karo aku terus mau ngomongi mari kaget. Lah le miwiti jenengan nok lewek karo aku Mbak. Oh, langsung tiba-tiba ngerti perasaan. Lah aku kan gur muni ngene, minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Aku kan ngono, nyapo lek nyauri sampean kok alhamdulillah aku wis pedot Pak. Nyapo ngono. Tak tili, bentar. Enggak. Loh, ngono tenan kok munine kaya. Mas, apa? Lanjutkan. Kowe jabatanmu apa lanjutkan lho. Lho, Pak niku nggih ngoten nek ketoke seneng greget saute kepenak ya monggo. Oh, iki jenenge chemistry ya, Mas. Lah iya lah. Lah lek kono kan istri. Lah lek iki kan chemistry. Aja wedi karo Bu Kesi, Mbak Lisa lek pancen diakoni ya ora apa-apa ngono kuwi. Enggak, tadi Bu Kesi lo udah WA sama aku. Sing semangat ya El, yang penting tuh berkarir dulu aja enggak apa-apa. Tapi golek engko muga-muga entuk jodohmu ning aja Pak Yoyok gitu. Aku udah diwanti-wanti. Iya bener Bu Kesi, lan kuwi dawuhe Bu Kesi kudu kok estokke. Harus kamu laksanakan. Dawuhe lah aja karo Pak Yoyok ngono to. Ning milih kicah ya kuntadi. Nah. Allahumma. Iki kok ya melu do amin kabeh. Lah upamane ya aku kan ya melu seneng to kok. Iso ngono to, Oh Mas. biasane tanggapan ning Ponorogo ya gur pisan iki, engko lek karo awakmu kan ya melok. Lho lho, Pak Gareng, Pak Gareng. Pripun, Jenengan Ibu? boten prisa pripun ati kula. Kula niku ibarate wayang ngoten, Dewi Wara Sembadra sing digarwa karo Raden Janaka. Panjenengan prisa ta? Nggih. Raden Janaka menika lelananging jagat sing garwane ora mung trima siji, ning sak kethi midodari ibarate. Nah, liyan aku ki ibarate Sembadra, atiku ki wis jembar. Aku malah remen seneng, mergo apa? Bojoku kuwi berarti lelananging jagat, dadi idolane wong wedok sak donya. Mergo apa? Bojoku pinter melindungi wong wedok sing ayu-ayu tur atine apik. Aku pomo dimadu karo Lisa ya ora apa-apa. Mas Yoyo. Malah penak. Nuwun sewu, Mbak Elisa, nggih. Nuwun Apa? sewu, Mas Yoyo. Kenapa? Kula pun gadah langganan jamu teng Ponorogo. Lambemu aku sik enom, ora perlu ngono kuwi. Lah terus ngangge apa? Ora ngge apa-apa, ngene iki sik bakoh padakne awakmu ya ora ya. Saru lho ora. Isik rosa Pak to. Mujito. Rosa lho. Hah? Rosa lho. Luweh, rusak luweh ora, sing penting kita enggak, kita wis beda keyakinan. Jadi aku Beda keyakinan. Lah kok Mergo aku Islam, sampean Kristen ngono to. Enggak. Lah keyakinan lah, piye? Keyakinan piye? Kamu yakin sama aku. Terus kono? Aku rodok yakin. Dek arep muni enggak yakin, rawani dek. Ora wani. Wedi lek tak santet kok kidul. Kok kandhane. Nembang, Mbak Lisa, nembang. Ije, siap. Ada Ibu. surat-surat juga, tadi Iya. ada salam-salam juga. Wah, niki tulisannya apa, Mas Gareng? Nek iso aku ya ora iso, ora Niki mudeng to, aku. ya Allah. Iki wis ge BL Wisa. Alah, pun mboten iso, Mas, kula. Aku ya Sakniki mumet tok, Ndas. Mumet niki kula. Jan mumet. Yo dibuka sik to, Mas, nggih. Lho kok iso dibuka sik? Niku teng mriku enten seratane lho, Mas. Napa? Lah niku wel. Ya engko lah. kan ning jero ya mesti enek to, mesti Oh enek. lah ya, kan lempitan iki. Nggih. Nah. Bah, tulisannya kaya dokter ya. Salam taklim saking keluarga napa niki? Kok jauh banget bacanya, Pak? Apa? Jauh Apa ya? banget kok ini. Lah lek wis tuwa iki pancen lek maca ki adoh. Oh, lagi 2 menit ae wis kleru. Nek sekolah Mau kok, jareke kuat, saiki omong wis tuwa. Ya. Nggih. Saking napa niki, Pak? Tatung Mbah Disan nggih. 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 Mbah Disan nyuwun gending utawi lagu Kinanti Sandung. Terima kasih. Bucange nggih. Bucange. Kinanti Sandung. Sembah Iki wonten nuwun. saking Balong, Pak Samidi menika nyuwun tembang kangen. Injih. Nggih, lajeng wonten Wonogiri, Pak Prastoto, ini ada dari Caksi Lover dan EFC memantau, senggol dong. Iya. Nggih, minta podang kuning. Siap. Nggih, mangke dipun aturaken setunggal Nggih. toko setunggal. Monggo. Anu, Mbak Lisa nyuwun Kadung Trisno dhisik diaturake marang mempelai berdua. Nggih. Nek nangis aku piye? Ya ora to. Ngopo kadung tresno kok nangis? Lah, Kadung ya tresno ya eh. berdua Kadung tresno ning kaya ora Mas. jodone. Oh iya, ya tak dundung. Aku mau bengi iki mau gur curhat Elisa tok. Ya tak dundung kok ya. Nggih. Monggo, monggo, Mbak Elisa. Dibawani, monggo bawani napa nderek mawon nggih. Elisa. Rina wengi dadi ati, tanpa dahar, tanpa nendra, gayung yun marang slirane, tansah kumawanging netra. Jero ati kadung tresno. Ya amung sliramu satemah loro asmara. Nggih, digarap orang rambahan sepisan langgam angka loro dangdut ning iramane slow. Wah iya, Kadung Tresna. Monggo Mbak Elisa Urcarus Alaso. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat mancara, aduh wiragane sinawang tan aboseni yen kesengut timbuh patut nyata jati komrak ati, aduh lestari ya tani lapisa Nadyan bebasane kalingan godhong salambar kang mas. Ayus kencatan rasa sangsa menggatiku. Oh. Bacaane wimbuh patut nyata jati komrak ati, aduh wis Nyuwun tepuk tangan kagem Mbak Elisa Orcarus para lenggah. Sembah nuwun sedaya mawon. Dang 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 ket. Ay ay ay. Namanya itu ke distract yo. Nek wis ono ayang-ayang tuh bikin blur gitu. Ombo padakne kacamata apa piye kaya gendhing. Yang ada ayang-ayang itu kan pikiran aku kan. Kayak gitu loh. Ya kok iku ayang-ayang kok ya. Suwun Mbak Elisa. Matur suwun, Mas Gareng. Nggih, sembah nuwun. Barokah Allah, Mas Cahyo, menika lagunipun Kadung Tresno. Nggih. Muga-muga tresna ingkang sejati mriginipun kunjuk dumateng pinanganten sekalian. Nggih, Mas Arbi kalian Mbak Nindya. Leres, Mase Mbak E sarjana pendidikan seorang guru. Nggih. Dan Mase seorang TNI. Paribasane awake dhewe iki arep saomah bendina kan ya ora iso. Nggih. Kuncine sing tresna sing linuwih bakal dadi rejekining teka pupusing yuswa. Amin. Nggih. Tak golekne kanca meneh, Mas Gareng. Injih, Mas. Iki ana sing ngersakake ya kuwi jaranan Mbak Winong. Nggih, Nduk. Jaranan. Nggih. Coba men jumeneng cublak cublak suweng Winong Nawangsih Tulungagung punya. Yo. Out. Cublak-cublak suweng-suweng neneng kalender mabukan untuk udel pak kolera lere sapa muyun delekake sir sirpong delek kopong sir sirpong delek kopong sir sirpong delek kopong. Mas Gareng pun nate pinanggih kalian Genduk Winong. Alhamdulillah, Mas. Pun nate. Pun namung sepindah niki. Wong kok ya terus cethukku ke kapan, Mas? Paribasane kula ki menggur AKDP lho. Apa ki? Antar kota dalam provinsi. Nggih. Niku wong kula ki nggih lek jenengan kan teng isi. Nggih. Lah kula UGM. Wah, Ngayogyakarta. Alah Universitas Gandulan Montor. Wah, iya. Nggih. Mumpung panggih niku mangkenalan. Nggih, Mbak Winong, wilujeng dalu no. Nggih, wilujeng dalu. Minal aidin wal faizin. Nggih, minal aidin wal faizin. Sepinten kelepataning kula nyuwun pangapunten. Nggih, kula semanten ugi Pak Gareng. Alhamdulillah, Mas, ngeten iki lho. Gandes luwes nyenengne ati. Cara buah Mbak Winong niku napa? Lho paling boten anggur to, Mas. Anggur. Anggur. Kok iso anggur? Mbok ora dadak dionceki, ora dadak dikumbah langsung dipangan. Tus. Sik. Lah iki Mbak Umi Hafifah cara buah napa? Mbak Umi Hafifah niki yen cara buah ngoten lek teng desa ranti. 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 Kok ranti? Ranti niku nggih cilik, Nggih. rupane ireng, wukeh cemul-cemul ngoten, lebu bleng kena kanggo tamba. Oh, kowe tunggale jamu berarti kowe. Kena nggih jamu, kena nggih tamba tresna. Nggih. Lek Mbak Birgita iki, Birgita lho. Wih, jane kaya ngene iki lek terus buah napa? Jane ngeten iki lek cara buah niku nuwun sewu lho, Mas. Manggis, Mas. Manggis. Manggis. Kok manggis? Manggis niku tidak pernah bohong. Sing mburi 5, jerone ya 5. Nggih. Niku Mbak Bu Kesi napa? Bu Kesi to? Heeh. Lek Bu Kesi niku sakniki napa kala rumiyin? Ya sakniki wong piyayine saiki kok. Sakniki to? Nganti elek ora tak jak neh kowe. Mboten lek Pak Bu Kesi niku nuwun sewu. Cara buahe ngoten melon tanpa biji. Melon. Layak gilap kowe ayo. Melon tanpa biji. Tukune ning Dengok etan kono, dibuka marep ngulon seret banyune cur. Dulur pengkol, dulur bringin kabeh padha seneng. Yen kuwi bar Bu Kesi Mbak Trihastuti, Mbak Tutik. Mbak Tutik. Niki lek cara buah, Mbak Tutik, niki nuwun sewu, lek semongko. Oh, lek Kok semongko? Nggih, semongko niku dipangane lek pun ming wayah poso. Nggih. Dadi lek ora poso ora dipangan ya. Nggih, ora poso ya ora tau. Wong jenenge semongko kok, Mas. Nggih. Oh ya. Selanjutnya Nggih. Palah kok semongko ya. Mbak Lia, cara buah napa? Mbak Lia mriko to? Nggih. Nuwun sewu lek Mbak Lia nggih. Nggih. Nuwun sewu apa ya? Sik niki kula cedhaki ngoten pareng nggih, Mas, nggih. Nggih, waton aja didemek. Mboten, namung kula ambet tok. Mulai didemek ngentut kuwi. Ayo. Mboten, malah seneng kula. Cedhaki ngentut niku kula demen, Pak, nuwun sewu, Mas. Alah, pun kecekel, Mas, niki. Apa cara buah? Pace. Kok sia-sia. Oh, mboten sia-sia. Kuwi seniore para sinden lho kuwi, ora suarane apik. Warpa senior para sinden njenengan aja nyedak kula lek ngentut. Oh, kula ngatek ngentut bae tak ambet mabel. Lah iki kaya pace. Ketoke kok koncone. Men komplit Mbak Lisa cara buah apa? Lek Mbak Elisa lho, Nah. lah wis bendina teng mriki, lek niki kan nggih buah kesukaan to. Oh, makanan sehari-hari. Makanan sehari-hari komplit kabeh kuwi. Apa kuwi? Ya seneng semangka enek, terus apa kuwi melon enek, terus duren enek, terus anu salak enek, terus apa wis pokoke buah-buahan kabeh enek ning kono. Dadene sitok sak kresek. Heeh. Sampeyan cara buah ya apik kok. Oh, napa, Mas? Cara buah sampean ki pelem. Pelem, ah, alhamdulillah. Pelem sing luwegi rupane kuning semua abang kae. Nggih, pelem Ning kok. Digondol codot dadi ya ngono kuwi. Mboten napa-napa, Mas, mudhun jluk tunduran codok jenengan dahar. Iya. Ya. Nggih. Lambene. Pak. Nang iki lho, Nang. Ayo. Nggih, Mbak Winong. Iki mesti ya penggemarmu ana sing ngersake jaranan. Nggih, Mbak Winong niki napa melih niki teng bumi Reog Ponorogo, Mas. Nggih, nggih. Pokoke ya jenenge jaranan iki tidak hilang dari pandangan seorang penduduk Ponorogo. Nah, nggih. Nggih, Pak. Halo. Niki sakderenge nembang kula ajeng tanglet anu angsal. Oh, boleh. Anu, niki wau kan kula kalih Mbak Birgita, kalih Bu Kesi, kalih Umi kan kaget to nek Mbak Elisa niku jomblo. Kok jenengan niku malah ngertos niku sejauh apa to jenengan komunikasi niku kalih Mbak Elisa niku? Kowe iki cah cilik iki guru urus aku karo Bu Kesi karo Mbak Lisa nyapo cah cilik-cilik melu-melu. Kula kan kepo lho, kula kan sayang Bu Kesi to, Pak. Terus mungkin nek Bu Kesi disakiti kan saya ndak terima. Hah? Gitu. Sing nyakiti Bu Kesi iki sapa? Lah, kula namung tanglet sejauh apa komunikasi jenengan kalih Mbak Elisa niku mawon, Mang. Ora jauh, aku dekat kok, ora jauh. Nduk, Ayo. Nduk, kowe pengen ngerti sejauh apa Pak Cahyo dengan Mbak Elisa. Nggih. Engko tak sadapne WA-ne kowe meneng sik. Nek kaya pihak kepolisian. Lah wong kene mantan intel kok. Ninggal katresnan ya, Nang ya. Nggih. Ayo nggih tampa kangen suwi ora nembangake kuwi. Ayo, Langsung wae rong ramban. Ya, kaya ngono. Winong Nawangse coba diaturake para lenggah sugeng mirsani. Ya, mangga. Jaranan dangdut kreasi. Iki cah iki ayu, suarane apik. Nggih. Ning tell me bocah iki. Kok Napa to, Pak? Ora ngrungokne omong aku to. Napa to, Pak? Tanpa ngangge bawa langsung gawe. Oh, alah. Maaf, Pak, maaf, Pak, maaf, Pak. Nduk Winong. Sadapane HP kuwi mau aja mbok waca saiki. Wong sadapane HP mbok waca saiki dadi bawa. Iya. Kok ndak kedengeran ya tadi ya? Maaf ya, Pak. Umur kok ya. Oh, iya. Ya wis ora apa-apa mung kadung. Ndak apa-apa wis, ndak sido nek nu. Lho aja kadung metu ora sido piye ora. Isin au. Diterusne Pak nggih. Sik tak tekokne Bapak. Saiki sing lenggah wae sing menghakimi. Pripun dibawani mboten, Pak? Lho bawa kuwi lho, kowe diselamatkan. Nah, diselamatkan. Nggih, iya. Iya, iki pikirane ya iki padha karo Mbak Elisa. Kowe seprene ya randang entuk pacar no wae. Jangan gitulah, Pak. Kuwi lah bocah gur mangan. Kita gedhe ne ya kuwi ya gedhe mung awake tok ayo. Lho, kula iki Gedhe atine nggih gedhe lho, Pak. Lah. Paling sak lepek. Mas Cahyo. Mas Cahyo. Apa? Kula mboten patun ngomong. Lah napa? Wong jenengan pun persis kok. Ya. Ya dibacane nang ora apa-apa nang. Ayo ora apa. Ayo nggih. Sir kuwi aku menghindari bawa kuwi mergo mau wis dinggi karo Mbak Elisa Asmarandono. Ning ora apa-apa. Cakepane kan beda. Beda. Heeh. Enggak. Ngapunten, Pak, mboten mireng wae. Heeh. Tujune kowe cara buah kaya seger, pamane cara buah kowe pace, tak penging kowe. Untung kuwi mau ya awakmu anggur lho. Ora Ayo. dadak diubah ndang dilek wae. Ya. Nggih. Garenge ngawut, anggur mau jane umi lho, ayo. Ngawut mbane lho. Lha yo lek umi iki lek anggur lah wong isih sakmene cilike wong tenggo pinggir dalan dipangani kan nggih repot to, Mas. Oh, iya. Mending nggih jamu wae lek wis sehat iki dolan nang anggur ngono. Iya. Ya nang ora apa-apa Cah, ayo. Ayo. Nah, Rinenggaing beksa sentere jaran pegon luas gamas nuju prana. No. Pinter agawe brangto sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresna. Ya. Menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono Busri sing tebih saking Surabaya kraya-raya tindak wonten Nglaladan Bringin Kauman Ponorogo. Kangen karo kanca-kanca Madangkara. Ya, Karmane panjenengane urung diaturake wis pirang-pirang taruh. Kutut manggung ning nggon gara-gara wae. Ya, Ya, Nduk, Winong Nawangsih. Ya. Hey! biasa, bocah nggih. Tenan kok ya, Jan. Kaya ngono cah Tulungagung polahe kaya ngono. Polahe kok mbok kula nyingkrih teng mriko. Mata kula meh klilipen upat-upat. Pecut ta? Nggih, lek pucuke niku kan upat-upat jenenge. Nggih. Meh mriki lho, Mas. Nggih. Mrucut mriki bablas ora iso omong. Kula nggih nisih mawon teng mriko. Luar biasa Mbak Wina. Nggih. Pokoke lek teng ngene Ponorogo niku kan nggih sedaya niku kan nggih remen, Mas, nggih. Leres, nggih. Langgame nggih remen. Nggih. Napa reoge Jineman, nggih. Jineman nggih remen, pamundutan napa melih menika para kadang sutresna mboten namung Laladan Bringin, Mas Cahya. Nggih. Saking Balong rawuh, Nggih. saking Singkil rawuh, Alhamdulillah. saking Danyang Ponorogo rawuh, Madiun rawuh, Magetan rawuh, Trenggalek ugi rawuh teng mriki. Alhamdulillah ngaturaken panuwun. Jenengan kok apal piyayi-piyayi sing rawuh rene? Lho nggih, kula lek teng Ponorogo nggih niku wau lho, sak ubek-ubek niku kula nggih teng mriki mawon dados apal. Dulur mriki niki kula apal wong Balong, Singkil, tenggene Bajang, Sedarat, Kulon titik ana Sumoroto, bablas mriko tenggene Sampung. Niki teng mriki sedaya mirsani jenengan kalih sinden-sinden sing cantik-cantik niki. Nggih. Lah menika lho, Mas Gareng. Pripun, Mas? Menika wonten dawuh saking Bapak Mujito. Nggih. Mas, ini ada penyanyi namanya Mbak Fitria Rosa. Persembahan dari Bapak Haji Karnadi Jombang. Mbak Fitri, pundi Mbak Fitri? Mbak Nggih. Fitri. Oh, disepot kersane migap panggung kok, nggih. Mas. Ku tak tang tak dang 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 dang. Oke, Mbak Fitri berpacu dalam Melodio. Ya. Monggo, Mbak Fitri. Monggo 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 Mbak Fitri. Aturan minggah wonten ing panggung. Saring ngelipur ing pamiyarsa. Mugi berkah Allahumma amin. Mbak Fitri datang penonton dapat wayang kanthi daya putrati dianggo benahe. Mbak Fitri namanya ya, Mbak? Dalem? Namanya Mbak Fitri. Nggih, leres. Nggih, perkenalkan nama saya Idul. Mas Idul, aduh. Kersane Nggih, rumaten pripun? monggo cegat cakep. Kula mriko. Nggih. Waduh, kula lek cedak-cedak kalih dalang ingkang Bu Agus ngeten ra diter lho kula. Waduh. Gek sampun enten sing gadah keteng wingking. Foto bebas mawon. Wong ngono. Oh, wong metu Oh. mburi iso kok. Oh, metu mburi iso, berarti secara diam-diam. Oh, ora mung Mbak penyanyi, Mbak penyanyi. Dalem nggih. Gak apa-apa, gak apa-apa. Oh, sakniki setunggal mboten cekap nggih. Pak Dalang ini pun kula liarke. Oh, ngaten. Pun ngijini lho, sampean krungu to? Nggih. Tulungagung enek sejenenge bos kacung iku ae loro. Mosok ya Pak Dalang ya mek sitok. Aku tetep sitok. Mung Setunggal? ngene sesuk lak prei kula. Iya. Diparingi Iya. rejeki kalih Pak Mujito. Bu Kesi langsung tak jak ning mall tak kon tuku baju kaya sampean ngeten. Ngeten? Waduh. Ning lek sandal jinjit emoh, bojo kula nate glundung malah biyen. Ngeten? Oh nggih, ndamel egrang mawon lho Pak Dalang. Mas Cahyo, upami Mbak Kesi ngagem baju kados negeri ngeten iki. Budal ning Ponorogo ngoten kula ngeten. Piye, Mas? Kuwi apa ngono kuwi jenenge? Tegese gungan no Mbak Yuku Oh, dulur wedok. Niki kok ya ngatek gawe ngono wis. Ah, kula nggih ngoten kok ya. Mbak Fitri. Nggih, Kang Mas. Alhamdulillah sowan teng dalemipun Pak Bapak Mujito, Pak Mujito. benar Bapak Mayor Mujito, selamat malam. Semoga hajatnya dilancarkan dan sehat-sehat, rezekinya lancar beserta Ibu nggih. Oke, amin. Pisumbang di saking sini. anu nggih, Mbak. Kula. Bapak Haji. Nggih, betul. Dari Bapak Haji Irfan Karnadi dari Jombang. Oh, iya. Ngoten. Ah, jenengan aslinya mana? Kula tanggine sinten niki wau? Mbak E Mbak Tulungagung kula. Mbak Wino. Tulungagung nggih. Saya Tulungagung. Pengen pirsa jenengan tepang Gunung jembatan Bolo, Gunung Bolo. Bolo kuwi mbiyen anu bekasku. Oh, iya. Bekas tak liwati maksudnya, Mas. Omahku sik ngalor maneh. Jembatan Ngujang siji nggon kethek-kethek kae. Iya, sing termasuk kaya Yo, Gareng. nggon kethek-kethek kae ngidul. Iya bener toh. Jembatan Ngujang nggon kethek-kethek. Ngidul. Kae ngidul. Enek bangjo protelon terus ngulon. Oh, layak kula panggil teng mriko, Mas. Nggih. Mbak Fitri ke ah selak ijo, selak ijo. Nggih, kula mantane niku, selak ijo niku. Nggih. Nggih, kula Badhe niki nembang napa, Mbak? Lah nggih, kula niku wau bingung saking mriki kok anu napa kula niki nggih sanes sinden nggih Jenengan, campur sari nuwun sewu. Kula nggih radi-radi anu pripun kula. Jenengan Lorenza lak kulino to? Sing jadul-jadul. Nah, Oh, ngaten. Nggih. Kula to? Nggih. Nggih radi. Anu? Nggih, kula manut mawon. Pokoke jalan ngoten mangke kan dibantu kalih mbak-mbak Nggih toh, sinden jenengan nggih. mau nitih napa, nitih napa? Kula nitih anu Mobil? Mobil? Mboten dokar. Oh, iki ora tau jedot, Mbak. Ora tahu kula. Kula biasanya dijedok malahan. Wah, berat iki. Iki. Waduh. Berat iki, berat iki. Pak Kemo Mujito. sindenku ngono kabeh genahku neraka aku mending. Jahanam. Tambal ban nggih. Nggih. Anu riyen mawon napa sing lagi niku nggih hit nggih. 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 Eh, saya to, Mbak. Jenengan Napa, napa? mboten kulino teng wayang to? Kula Ngene lho. namung sepindah niki tasih Nah. teng wayang niku. Nah, lek ning Pripun? wayang iki sutradarane niku dalang. Ketika dalang Ngaten. ngucap tungkang tambal ban, yo kudu sendika dawuh. Nah, ngoten lho. Ayo. Nggih. Nggih. Tadi ada request lagu itu tadi lagunya campur sari juga, tapi campur sari senes langgam lho nggih. Nggih, betul. Wonten lamunan mungkin saged dibawakan napa kula tak konfirmasi riyen kalih Mas-mas niki napa pripun Mas Dalang? Oh, nggih. Aja tak celuk Pak nggih, ngapunten lho Mbak Kesi nggih. Kok Ora nggak apa-apa, pantes ora yo. apa-apa wong niku Lah umure sik 27. Nggih, ngeten setengah. iki lek dalu ngeten iki Pak Cahyo. Pak Lah, lek Cahyo. teng Pacitan mriku kali Mas Kentir niku lho nuwun sewu. Karo Kentir Sing pundi? Kentir pundi? Lah ke sing nyekel saron ke lho. Ya ampun. Biasane ora Pak Cahyo ora. Sinten? Kung Cahyo. Kung Cahyo. Bareng iki Pak Aang iki guru ya dalang kok iso suwiyah ora ngono kuwi. Oh ngaten nggih. Mbak sampean ra ngerti to? Nggih, napa? Nun sewu lek enek penyanyi niku ngelok-ngelokne dalang, Nggih. ora manut karo dalang. Terus So lek pripun? mati akhirnya dadi ngene iki lho. Lho niku kula biasane lek wis pacakane ilang dadine ngoten niku. Nggih, ngono kuwi ora apa-apa. Kok medeni men iku duman. Sing penting aja nganti dadi ngene iki. Bahaya. Waduh, hati-hati lho Mas yo. Nggih. Aku Aja hati-hati aja sok kula. alok karo Mas Dalang. Boten. Malati. Boten, aku ki Iya. ora tau alok karo Mas Cahyo, ora tau alok karo Mas Yoyo. Gur siji Pripun? ngrasani. Ya Allah, malah jeru niku. Pripun napa sidane Mbak Fitri? Lamunan. Nggih, nggih. Lamunan? Pripun? Oh, nggih, nggih, siap. Ingkang sing gampang-gampang mawon nggih. Nggih. Mergone aku ki ya uduk penyanyi sakjane, Mas. Ya mek gur nyumbang lho iki. Oh ya ora apa-apa. Iya, mek iso-isonan ya. Mboten napa-napa. Penting nyumbang Mas Cahyo nggih. Nggih. Penting nyumbang. Iya, sing penting nyumbang donga ya penting lho, Mas. Nggih. Nggih. Monggo. Monggo dipun aturaken kanca-kanca Madangkara lamunan. Ayo enek Mbah Wir aman sen. Ayo. Ayo nggih. Satu papat tarang ayo. Enggak. Sampe nyapa anteng langsung? Nggih to. Nyawang jenengan iki kula lungguh mawon pun marem kok. Waduh, Mengke iki adem-adem lho aku ya butuh disanding iki. Ya wis, ora masalah. Mengke jenengan nyanyi kula tak cedak jenengan. Oh iya wis manut sampean, Mas. Nggih. Monggo. Monggo dipun aturaken lamunan. Nggih. Joget nggih Mas Gareng. Menawi boyoke pun kejulinu kersane mengke mantun. Tansah ngenteni setya rajang telenge ati. Angen-angen tumlawang ing wengi sepi, tansah ngranti tekamu nyeri. Wong bagus akeh nyedhako ing sandingku, nyawang manis esemu gawe larame rasaku tentreme. Opo katresnamu, sayangku? Ayo, Mas Gareng. Pindah samudra pasang kang tanpa wangun, tresnaku mring sliramu, sayang. Sayang ning bulan kang sebenar atur ing tawang, yekti slirane kang dadi lanang. Ayo, Mas. Waduh, piye, Mas? Piye piye? Madhep rene. Rene. Terus rene. Piye? Mbok kon ngene aku boyokan lho, Mas. Ah. Heeh. Boyokan tenan aku. Lagi. Pipit angin ratri tansah angenteni setya rajang telenging ati. Angen-angen tumlawang suwung ing wengi sepi, tansah ngranti tekamu nyai. Ayo, Mas Gareng, lagi. Wong bagus akeh nyedhako ing sandingku, nyawang manis esemu gawe larame rasaku tentreme. Ayo pegat tresnamu, sayangku. Ayo, Mas. Pintu kang tanpa tresnaku mring sliramu, sayang. Sayang bulan kang semenar slirane kang dadi lamunan. Samudra pasang kang tanpa wangenan, tresnaku mring sliramu, sayang. Sayang bulan kang semenar aku slirane kang dadi lamunan, kang dadi lamunan. Waduh. Kene nada sinden ya koit no aku. Lah aku ki asline banci. Tenan saestu. Aduh. Mas Gareng niku wau joget pargoi to. Pargoi. Lah kok sampean sik kuat, aku wis boyoken. Lho, jamumu kurang ampuh. Kok kene ku yang Jamune apa? Jamune nek wong Ponorogo ki ya sing ampuh endhog. Ndok. Endhog Jawa 10. Wong ngono. Karo apa nek? Diublek karo susu SGM. Ndak loro ae ndoke. Oh. Lah 10 para ya kelempoken ta ya. Nggih. Mbak Fitri, matur Nggih, nuwun matur sanget sembah nuwun. Kalian Bapak Haji Karnadi nggih Nggih, paring terima kasih sumbang. Banyak. Ngapunten sanget kula nggih tasik niki Mboten nderek napa-napa. Pagelaran wayang kulit. Nggih, Mugi-mugi Bapak Dalang kalian tim sedaya kemawon diparingi sehat, panjang umur. Amin. Rezekine lancar. Amin. Mas Gareng juga Amin, nggih. amin, amin, ya Jobnya Allah. juga banyak. Amin. Terima kasih. Saya undur diri dulu. Mohon maaf bila ada kesalahan yang mungkin saya sengaja atau enggak. Juga buat beliaunya tuan rumah Bapak Mujito. Betul, Bapak Mayor Mujito beserta Ibu. Terima kasih, Ibu. Tadi katanya ngantuk, tapi setelah ninggalin jenengan langsung ini, langsung semangat. Wow. Loh, maksudnya Ibu loh, Ibu Mujito, udu aku. Iya, Mas, ya. Nggih, sembah. Nggih, kula pamit rumiyin, mugi-mugi lancar sampai akhir acara nggih. Nggih, amin, amin, Terima amin. kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Mas Gareng nggih. Gandeng menika Ponorogo niku benten kalian laladan sanesipun. Leres. Ya bab guyon, bab lagon ya diaturke, ning ya lakon aja nganti ditinggalke. Kaya niki enten bocah-bocah cilik niki. Niki mesti seneng kalih sabetan, seneng kalih lakon. Nggih leres, Mas, nggih. Niki dalang-dalang sinomak si enom nggih rawuh mriki, Mas. Nggih. Mangke dipun lajengaken goro-goro. Pokoke malah luwih hot full edan. Wah. Pengasih saka Hyang Agung muga-muga tansah sumanding ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Ya mbacutne gelar cerita, nyuwun izin Bapak Mayor Mujito mangke nggen perangipun anak kula ingkang bajeng kelas 1 SMP ingkang badhe nderek nyambut damel. Ya.